karo sanggane Pramadyabala mandekoto lawan pindi. Mandekoto lawan pindi pok sur tambur yang suling pepanden talutak. Wela. Aku wis batang saka omah. Aku diutus sepundenku Pandhawa mongko ana sambung rapete karo wong wedok. Kon lamar kon boyong Dewi Asmarawati supaya prapto ana ing negara Ngamarta, wah jan. Mongko Begawan Durna rawuh. Sinuwun Pandura rawuh ya ngayunake Dewi Asmarawati. Neng nganti aku ming meneng wae ora ngrebut Dewi Asmarawati arep diboyong marang negara Ngastina. Baliku marang negara Ngamarta mesti nampa duka saka pepundhen-pundhen Pandhawa, kalah cacak menang cacak. Sinambi nyoba katrimane nguripe Petruk kantong bolong mungsu Kurawa tak tandangane. Sinuwun Mandura maju, ora bakal wedi kaya nek pancen kabeh nampa daing Begawan Durna kene adu arep karo Petruk kantong bolong legane atiku. Tututan lamun masa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawiyo kelari robang bang ngong Dorokarto marmo yo Petruk. Aku sing tekan papan kene. Wonten menapa kok kula diyoyak karo Sata Kurawa? Petruk rasane dadak tedeng aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penembahan Durna sartaning Kakang Prabu Baladewa. Waktu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babagan Dewi Asmarawati putranipun Dewi Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati kula nyuwun pangapunten kula kepeksa ora gelem bali kowe ora wedi karo Sata Kurawa pakriyen biyen ra wedi saiki ra wedi Petruk ora tau wedi karo Sata Kurawa mula nek sampeyan ajeng nyoba arupana kan Petruk monggo kula ladosi ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa sampeyan do kepirangan aja nyalah karo Petruk. Ora minggat sing arep ing Kartamarma kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi himerganing patimu panggawa tak ayoni Dora Kartamarma. Thank you.
Ganti Petro mundulo, ojo gawe gegel. Ini mana kowe dilanjap dening kula kulawa kowe mundulo Petro aku ngeman kalau kowe ngeman kalau nyawamu. Kowe lagi lebudul ciloko cilek lolo gede tekaning pati. Salwangsul kula matur kali paman Sengguni nek mungsu Petruk niku yen Kurawa dikon mungsu Petruk niki barate kaya dene timun mungsu duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun, namung Petruk setunggal wujude duren. Dipun glundungi mesti mboten kanten-kantenan kawontranipun. Kalah, kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kalian Petruk. Sepriko-sepriko kula menika gumun kadang nata kok kalah karo pono kawan karo wujute batur. Kula semanggaken man, satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsu Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggenipun badhe mestani nyatanipun kula kawon nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora sandadak. Kula kakehan alasan malah dipaido adik kula malah loro. Piye dur? Lemuk. Remuk wis. Rekane ngelekke kale Petruk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening Kulawa. Emeng ijen tanpa lowang. Nek nganti kowe engko mungsa Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mables.
bles ki ketusuk apa ngantem bles bres to maksud kula bres ning lha iso omong bres dadi bles wong kena iso omong bres kok wajar polo gantang gejluke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk lha iso ambegan men kula nek mboten kula mesti semaput sumpah pun lah terus piye pun lo nyemanggakan lo kalah wis lemuk pokoknya awak iman wih lah dar Kurawa sapa sing arep maju neng pabaratan lho sini pun Prabu Baladewa kok malah ditoto-toto kayak di kapak Kurawa sapa sing arep maju? Watak watak. Citraksi, gaman. Arep mungsuh kura Petruk po. Kupit Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara sanus niki. Niki niki diman. Sila bentar, sesila bentar. Ngayonake karo asmara asmara semoyo. Asmarawati. Asmarawati. Bebarang mati tak wujuti maju oleh ngomong kena gandang dari tanganku Doro Citraksi dasar keporo nyoto Petro ngopo kowe Bali ora kulo Bali kenopo kowe rasa ngayonake Asmarawati Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara mumula kowe kalah terus nek kulo ora gelem ngalah kowe perang karo aku. Perang karo sampean? Ho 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 ho. Oh. Pun mang pikir sampean omong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar libukan ora do kuntur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton sementen iki wis do medhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petruk, niku mesti menang Petruk. Nek nganti menang sampean, penonton sementen iki bali kabeh. Penonton sementen iki bali kabeh gelo, artine gelo. Citraksi kok menang karo Petruk ki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagul, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagul Citraksi kok menang karo Petruk. Mboten napa-napa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning tahun ngarep ora wayangan sampean ning jero kotak nganti boso. Ayo. Nggih. Mula sampean rasa musuh kali kula dianggap bayi menang kula penonton puas sing nanggap puas sampean bali ora lara awake sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh Citraksi pentas meneh wah betul bener to bener pancen aku ora mikir tekan semono pun saniki bali mawon bangane kula kalah penonton sementen iki do ado-ado lho niki to. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petruk iki do bubar bali do karo gemremeng balange dran pekok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petruk do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane. Tanggapan saya tudo, saya sudo, saya sudo, saya sudo. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah,
Lah iya, nek sampean mulih nyelametke wong pirang-pirang. Petro, pripun? Seseke cah iki lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak, mbangane aku dadi wayang bosok. Nah. Luang mundur kalah neng tetep kabudayan eksis. Nah, nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Heeh. Neng nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak dora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Lancar. Jen jaluk pamit lho. Piye Cit? Wah wayangan lancar. Piye? Wah wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngengeten, Mang. Ngeten. Kulo maju. Heeh. Ketemu karo PP Petruk. Petruk kulo tantang. Ayo. Petruk, aku tekan iki arep ngelabrak kowe. Terus Petruk omong ngene iki, se sa. Sapi, sabar. Ndodo-ndodo Citraksi penonton ijik okeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang karo Petruk, kula kalah. Penonton sing doa-doa-doa do numpak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho, gedene dadi perkara dianggap dalange ora ngerti lakon, dadalange ora ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk. Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampean bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Kerikiti tikus. Heeh. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok to? Gimana? Kok ora ana watu ya. Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kuwi wong Pangeran Pati Kadarnata kok goblokmu. Loh, Man. Hmm. Dititi penggalih. Mbangane kula ngamuk Petruk kalah, sesok sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem? Nganggur? Iya. Sisi sinden gelungane do didol. Heeh. Memergo ora ana wayang. Piyaga. Ikete do njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilam setitik susu sebelangga. Ngawur. Lek gawe ukara wis apenake dhewe. Ngiki-ngiki napa ta? Nah iya. Wis ana mundur ana minggat ana. Lho, ampun Suman, kula niku nggo golek benere kok. Lah iya. Nggih menapa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun ngarep Pak Ratno wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan. Rasulan tetep jalan. Wayangan tetep eksis. Heeh. Cacat. Mbetara kok ra. Kukula nggawa rek. Ngene mecangkemmu. Loro ati. Hah, wong kok dipringake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak, Man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudaro. Sengit tenan. Rumah saku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dun, nun. Perang ole. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kantong Bolong Dul. Wah, lajar. Petruk ketibal 27. Wong elek nyolok meripat ming batur kok mung suwe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, eh, si.
Dur. Pun mboten mawon, Mon. Wis tekan adoh wonge. Meh musuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajaran Adskertane Bawono. Wah, iblis lanat Petruk. Kantong bolong ketibal pitul kerombongan nyolong mripat. Kowe derajat ning Bathara Waningnya Smaranata Mandura Prabu Baladewa. Ece Smaranata Mandura Prabu Baladewa. Eh, Petruk ora minggat kreta nang kula dadi apa wae. Sing majurak dudu pegawan Durna ning Durna ngendelke sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk kantong bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandang ana. Eh, dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dewe dinaing Petruk. Eh, ayo, iki anake Semar, Prabu Petruk kantong bolong regane ngene. Maning jajalan Adskertane Bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wis abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa kowe, Tru? Lho, iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki. Iki lah sampean niku sinten? Sampean sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Neng nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Kuwi kantuk kula boyong wonten negari ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsulane gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora nduwe wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Senadyan kata-kata pengdianipun sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek sekelimah ngendianipun sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu sirammu mutar kowe. Kowe nirake Baladewa. Sampeyan iku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Ayo Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto. Wasi Jaladara. Jajan orang bayar. Utang orang nyaur. Dapurmu. Kowe pokoknya saya Bali. Nuh, kowe Bali. Nek kula mboten Bali, kowe wani karaku. Nuhun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula Bali didukani karo Pundhen Pandhawa. Luwung teng mriku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh lah nyuwun pangapunten lho den sak gedakan iku kok bangsa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawet tahun karo kowe Petruk. Mati tereng aku. Sabar Gir, sabar, sabar. Yeah.
ngrembek marwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda katekaping hirika sang pinarwasa. Hirika sang pinarwasa. Kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura, kula aturi sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa, tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula westani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedadipun rembak. Kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep bancinde ban siladan. Sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lan saparipun sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapting delahan sinuwun Mandura. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Om jagat paisane ngobotoro wayaptoro jagat. Waduh. Dioji sembahan kula. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening jenengan saged nengahi perkawis menika. Masa mangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng garing Sina angombyong sawanipun pinanganten kakung. Supados saged tambatan cangkrimanipun ingkang putra putri inggih menika Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarto angombyong suwanipun pinanganten kakung menika sak mangke ingkang badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kala wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Inggih ngatos-atos. Sembah kula katur santawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Inggih, sinuwun mugi-mugi lebeta ing karya. Sira bali marang Projeng Amarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa. Bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, iya ngono Petruk. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ing ngaten kula badhe wangsul dalaran kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati. Iya, Petruk aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati ponokawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadining negara ing sira bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati ponokawan Petruk aja kaya bocah cilik. Thank you.
kawuso ing nedeng lumampah nang iki Lurah Petruk Kanthong Bolong riwosnya nampi sabdo Tomo Narindra ing sila bentar sigra wangsul tumuju dhateng negari ing Ngamarta nalika semana ing lumampah minggar go medun jurang ingkang ari obor amung gebareng ludah kelawan tadhit kasambeting dalu nalika semanten papan cerak kinawi ado papan ado kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring tlatah sabrang wonten Nalindra gagah pideksa gudhekwok simbar jojo lenggah madaning dampar sinebo sanggaring para wadyabala katinon saking Mandrawa lenggahing sangnata nganti kaya perjurit Mandraguna Kurarupa
Ri sedeng nalindro yakso lalaku kiyomal walyo ingkang gambira matur palarso mrek jurnaning lawan dwi Dewa Bathara. Ya bandaku, ya donyaku, ya bondo bandaku dhewe. Ya donya donyaku dhewe. Nang-nang brul mbek miyong tergelung senguk. Wong wadon wong ayu, wong manis. Wah, ladal. Ora ana wong wadon ing keduka ngrubuhake bebeting jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati. Banget-banget nggonmu mbondo marang penggalihku. Wekasan nglumpruk tanpa daya kapanduk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi. Nganti bingung nggonku napakake marang kahananku. Gonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing pulung gedah kencana. Prabu Gendro Swarapati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong-doblong. Tampanana katresnanku tampanana rasa sih tresnaning pun gagang Yayi. Lung. Heh. Ketoke iki kok sinuwun Prabu Gendro Swarapati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung. Sajake iya. Kaya mau nyebut jeneng wong wadon. Heeh. Sapa? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sapa? Blas. Ora ngerti. Ra. Wong ngendi kaya ngapa wujute anake sapa? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngenten kula badhe wantun cumalena munggel pangandika wenjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi taga kali Bilung miyah Rekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sang nata nanging sebab menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Wah ladal. Wah. Ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara. Jumbo karo wujutanmu kowe wanita ingkang sristi ing warna. Mula bareng kowe munjo atur kersaning pun kakang biyo biyo. Waduh waduh lega lega penggaling pun kakang. Himbane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang terawangan atiku. Wah. Cahayu. Mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa pulo gedhak kancane kepodo sawana ning negara. Ayo tak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaning pun kakang. Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa. Watur ora nyuwun tumuruning rembulan mesti bakal tak pinanggani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng njaluk nganggo suweng ingkang gedhene sakurungan jago. Matura. Matura marang Prabu Gendro Swarapati. Waton kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendro Swarapati panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Long?
Ae sembuh nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang yang wis gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi, ayo wis kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium Stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gak. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya ya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke mboten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ing abdi pun togok. Sinuwun. Sinuwun Gendro Suwarawati menika ingkang abdi pun togok sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang abdi pun togok, menika ingkang abdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandang gandrung ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi umut sinuwun. Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Iya, tohok wonten dawuh. Wis suwe ngonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sak menika jam sedasa. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalian setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipunbadhipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kenapa kowe ora ngelikke marang aku? Kenapa kowe ora ngelikke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu, peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun ini kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong ya ta Gak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sampunten menawi panjenengan menika nedeng nandang gandrung to kok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwa aku. Nggih. Durung nganti lakon aku dawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tutangi saka nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana sapta ari kelungguhan niki. Nggonku ngimpi wancine anggoro kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati suwening suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngleda mbebeda marang pikiranku. Mbebeda karo paningalku ngosak asik karo batinku kok. Terus mulo niatku ora bakal kendu. Kok wonten dawuh kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legi asin ing kahanan kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara sila bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundak ngabar-abari apa sing tak gayu. Nggih. Manjing kampungku tuduna papan dening ing sira bentar. Barengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken, arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nesta. Nesta manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nesta manggih utama. Nestaku aku nyalang wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun derek mira aja kare mampan nang kampungku. Ngambah ndir kantor gok suwi sinuwun kula dherekaken yo.
Dinon mapakareka suta teka piro kresna parto maneger sakti niro Gatot Kaca wonten timbaran kaget kowe tak awe nggih nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang sumerep dateng pengawinipun Kanjeng Windrawati nggir iki mau panggihan jroning negara Ngamarta ngrembug gone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati mongko pamanmu Bumira tawu ya kuwi Sedewati nuding kudu garwa kalawan Asmarawati sabab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan lho iki nanging pamanmu ora gelem tak jaluk gawemu ya karo Kaca barengipun pamanmu yaen cegaten dalan yen wis ketemu kowe matura yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sedewa ning sing daup kowe estu napa kose aja kesusu kok njur estu kowe meng samudana mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sedewa ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya mesti ngoyak pamanmu lho iki ngestakaken dawuh wis ngerti to sawun sing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur paman kula nyuwun pamapunten kula ingkang nyandhet indahipun paman Gatot Kaca nggih kowe arep ngopo kowe arep ngopo apa kowe diutus dening pundhenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa tumuli kowe ngrudha peksa karo aku mbok boyong marang bali marang negara Ngamarta aku ora sudi aku mau aku ora gelem daup yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa kudu daup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa kowe kudune iso mikir karo Kaca nyuwun pamapunten sampun ngantos duka rupiyen kalian kula menika wau Kanjeng Prabu Ndrawati manggi ingkang putra pun Gatot Kaca lho kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan dawe ora Kanjeng Prabu paring dawuh Gatot Kaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi mula kowe sing kudu daup kowe ora guyon lho kowe ora guyon kowe aja ngapusi wong tuwa mboten saestu tenan iya saestu lah wis pancen kowe sing kudu rabi kono mangkat ning negara sira bentar nyuwun pamapunten namung kula mboten saged batang cangkrimanipun Asmarawati menapa Kanjeng Paman kersa mbantu kalian kula aku kudu mbantu apa panjenengan ingkang batang kula ingkang rabi lho ngono iya ning iki ora dolanan to nggih mboten Petruk saksinipun bener apa ora Petruk ora anu bener nyuwun ngapunten makler kok ngerti-ngerti terus didangu ora nek pancen tenan tak batangi cangkrimane nanging sing rabi kowe lho nggih iki tenan lho iki saestu ayo tutup pun paman monggo kula dereken paman Brol
nang nang brol mbek meong tergelong senguk. Wong ayu ayune dipek dhewe biyo biyo. Wong wadon kok kaya ngono wujutane iso gawe-gawe ronge penggaling Raden Lesmana Mandra Kawara. Minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambi kala. Unten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong bento? Aku anak ratu, ngelmu kawruhku wis kebak, kowe arep gawe cangkriman apa? Pak boleh tos, tapak kebo sikile satus. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lek lu telek nang alu. Lek lit. Telek didulit. Ayo kowe arep gawe cangkriman apa? Sanes menika Raden, kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandhanganing raga miwah sandhanganing jiwa menika menapa. Wo. Dos pundi? Sandhanganing raga iki ya batik karo kathok sing larang. Nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandhangane raga. Wong sing sandhangane apik, penganggone sarwa becik, kuwi mesti kajen keringan kuwi sandhangane raga. Yen sandhangane jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, oh, wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya senyatane ya munggah. Wis diawur wae diawur. Sandhanganing jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madhek minangka titahing Gusti. Ngono. Ya meng kaya ngono. Wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati? Mboten wonten ingkang cocok kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden. Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula. Tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh penjangkanipun Lesmana yang mati kula. Oh, sing sabar ya putu. Ya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati? Kasinggihan mekaten Raden, panjenengan sinten? Aku Raden Sediwa ingkang wingking. Aku Gatutkaca. Wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar? Ujare ngutusanku, jare putri saka negara Sela Bentaran Majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing nang mburi ku iki. Mongko iki durung lakoni daup, tegese kepengin daup silaning akrama.
mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku mengko aku ingkang Batang ning nuwun sewu nek iso ke Batang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten Gatotkaca? Piye? Sarujuk apa ora? Nggih namung kula kantun derek. Waton panjenengan saged Batang cangkriman kula. Moro cangkrimamu apa? Sandangan rogo lan sandangan jiwa menika wertinipun menapa? Yan bener aja minger yang kepengko aja minggo. Inggih ngestaken dawuh. Siji, sandangan rogo kuwi dudu Brana Picis. Dudu busana wastra bludru sinesotya babar pisan dudu sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam donya kuwi sandanganing raga bener apa ora. Aduh Raden cumeplong raos sing manah kula dene menapa ingkang kula kajengaken jumbuh kalian pangandika waduka jagat dewa Bathara Gatotkaca wonten dawuh wis ana trontong-trontong padhang kowe mengku Asmarawati matur sebaru selak mboten giat kula ora kuat ngopo nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono sing sabar ming kurang siji tak batange cangkrimane nggih dipun radipun sesekaken mawon. Iya kusike to. Ingkang angka loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi lan karsa. Cipta iku kang nenimbang samubarang, rasa iku kang nenimbang samubarang, budi kang ngremake samubarang. Karsa kang nindakake samubarang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten ana loro menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati. Katresnan mirunggan menika menapa wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati tegese ora lahir batin mung milik karo sing diduweni upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok milik karo bandaning sing wedok semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ing kengungkuli katresnan ing ibu kelawan anak kuwi katresnan sejati dituku nganggo apa wae ora bakal iso dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati Raden Raden matur sembah nuwun Raden. Kose bareng wis tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep aku ora iskondo karo kowe to. Sing batang aku ning sing Rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah Rabi kalian Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jringking saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman kose. Ning mau aku ra wis kandha karo kowe sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan kosek kulup Gatotkaca ngger wis tak batangke kowe ra ola edan malah lunga bocah iki ah, mati aku. Raden Raden panjenengan wong edan kowe. Mundur menapa? Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Piayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Mrene iki saestu. Wis. Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ana kono aku ora iso karo kota. Oh,
Raden. Ono wo. Panjenengan Raden Gatotkaca. Yo. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab apa. Krama kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo, kula nderek peja. Yen Kanjeng Paman nandang rugo tekesi loro, kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyaan kono. Petro aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doyak-oyak Asmarawati, Petro. Lah mergane napa? Mosen niku penak lho mung kari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bub. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut iki kok. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila, Petro. Lenggah mriki. Ndelik teng mburi kula. Iya. Ngoyak tenan Petro. Ah umpama ido niku nek pun seneng nonton niku. Ngoyak terus pokoke ora pati Petro nek urung kecekel. Iya aku tutup ana Petro. Nggih nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora kuwatir ning aku tulung ana lho Petro. Omong ana nek Sedewa ora ana. Nggih pun siap. Menika sinten? Aku Raden Gatotkaca. Mbah Raja Turan. Kula Petro. Petro nate sowan Kang Rama. Raden Sedewa wonten pundi Kilurah Petro? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Sedewa kaya babon kok ngoyak jago ra wangun. Ya ben wong tresna kok iso ora peduli wangun apa ora sing mikuwi gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan. Tro. Hmm. Kula bojomu. Apa? Kala-kala. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah edan Petro ki malah lunga iki lho. Tulungono pamanmu nggih. Aku tulungono Gatotkaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatotkaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing gelungmu? Iya, kalau tadi lenggah pun tadi kancing gelung kulo, kapan? Asmarawati. Kalau wonten dawa Raden. Ora sangu ya. Aku ngilingke karo kowe. Kalau mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mejahi dhateng kula semanggaaken. Iki marganing patimu. C
sinandak dening Sang Gathotkaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sari madaning Kancing Gelung pun Raden Gathotkaca sigra nututi sare. Kepareng ing Jawata kekalih nglilir saking nipun sare. Wis kepareng dadi jodho daupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandhap saking Kancing Gelung sampun kekantenan asta kalian Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh wong jeneng wong doyak-oyak kene ora pasrah. Ya ora ngono kok ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petruk. Nun. Gonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Moke, oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sasuk wonten niku mbok ajenge mun nek kagol penggali Malang Rekoso lho. Mun nek sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petruk. Nggih. Pun mantep. Wis, Petruk. Syukur. Watuk kok di kelirke. Ora apa-apa, mulo watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petruk, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, mono kawan, nggih. Gathotkaca ngaturke panuwun ya, Gathotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gathotkaca. Wah. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Gathotkaca. Gathotkaca. Bibimu ilang Gathotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gathotkaca golek ana Gathotkaca tulung ana aku. Lenggah prayogi paman. Ngaguna aku balekno ora bakal balekke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Waduh. Wong murup sak tebok dadane Gathotkaca wis apa Prabu Gendro Swarawati. Jaluk Asmarawati gimerdasmu. Wah mati dene aku. Ah. Woi.
padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka Sela Bentar. Kasinggihan mekaten kula Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawi namung ngalap wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing Bumira Tawu pun sedewa. Yo, pun ngakang melu mangayu bagya, Yai. Dara aku paten ana. Aku isin ora iso ngrabek Lesmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukalima. Oh. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sak pucaking wukir. Marbak bangsu mirat keneng soroteng suryo mikolan gunung gunung Ndara Setiwon kelampan daup. Mugi-mugi tansah manggihya katentreman kebagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa. Yo Semar. Purnaning gati sura sudra janing Kang Ratsu brasut kaping ulah Darmastuti rahayung sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih. Kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kathah.